kerja paling berbahaya iki, Bos. Nglamun cithik jempolmu ketutuk iki. Jebul. Mung ketutuk bolak-balik wis. Ini njaluk bayar, Bos. Tanggah no. Ragate Pak aku arep petil iki. Modale keringet barang modal lho iki keringet iki. Iki borongan apa harian, Bos? Harian iki. Lek borongan iki rugi angel ora umum. Padha karo golek lubang anu. Lubang anu apa kuwi? Iki arep nggawa apa kok bolongan cuwilik dititiki iki? Iki arep dingge ndelehne anu, Bos. Anu pangan. Anu. Ngene iki 5 tahun ya betah kerja ngene iki. Gak ra betah, kesel larang juga ya kerja. Turunge lho ya kejo kesel. Iya nyatane ya. Pisan koyo ngene iki ya. Asal drijine tangan kepetil barang iki mong pisan. Oh, sarung tangan sampai suwek bucuke iki kepetil yang. Wah, lek kulo. Bahaya tenan kerja iki. Ngene enek kancane bae sebelahe. Tak kira lek dhewe kerja kene anu mong. Masya Allah. Ya dibayar kabeh. Cang ngendi? Cang ngendi lho, dah barang yan. Oh, cah Tuban iki to e. Sampeyan Tuban, Mas? Iya, Cak. Kerja tik. Malis aku yang ini juga. Ngerti yang ngono cah cilik-cilik nek desa kuwi tak jak rene, Kang. Lek ngerti kerjane tik ngene. Wah, karo konoan ya diiji kok. Kae. Palu ini gaya miring bareng, Kang? Iya, Pak. Kalau sing tak golek kin. Kalau kok ana nggawa lho. Iya, lah apa ya? Wayai. Apa itu? Itu wawang harus yang liwat, ngomong liwat. Kenapa saya harus ngecek ya? Ini pajak kita mana, Mas? Pajak ini? Pajak kita mana? Ini apa nih? Ini apa nih? Itu. Gue pajak sendiri ini, Mas.